ora gelem kedhep. Wah, ngono. Bareng saya ngulon wis teko bojoku ya. Ora kedhep malah kudu merem. Terus gendok titis Hapsari, Titis Hapsari iya sangka laladan Padas Ngawi ya. Nduk Nur Hayati sing sangka Kabupaten Ngawi uga. Terus Buadek Bualek kok Buadek ya Bualek ya kuwi mau bintange Gambyong Nduk kang kinarya dadi pungkasan weh ngono ya kuwi mau Mbak Yu Bintari Aladan Madiun Nduk Karesidenan Madiun Jawa Timur iki ora ana sing ora tepung karo Bu Bintari weh ngono dewane Gambyong utawa widodarine Gambyong ya kuwi terima kasih matur nuwun ya sembah nuwun Titi Kalanggan sama ngaji antara mring ngarasane para punden lho ana bintang tamu ku diaturke ngono nak tak sebutke iki kurang sik ngono sing ditunggu dhisik Mas Gareng ditoke dhisik yo rampake Mas yo Mas Gareng yo tendange Mas yo miring karo semarang garis ora kok atiku dadi komeng sama posisi aku Sale wong tresnaku kasih Selamat malam Mas Gareng. Wilujeng dalu Mas Alek, Mas Cami, Mbak Limbu. Nggih. Sepundi kabaripun? Alhamdulillah gendikane jenengan wong gunung kita ora masalah pinaringan seger waras, Mas. Nggih. Gunung niku wonten tegese ya, Mas? Gunung niku nunggal rasa. Nggih, gunung niku tegese guru sing dunung. Leres. Nggih. Kados teng mriki. Pripun? Kados beliau Mbah Sono Kling niku kan nggih guru sing dunung to niku nggih. Nggih. Aku ki ora wis ping pira nggih wis ora kekitung Mas kula ketang mriki teng Tunggur niku nggih. Teng mriki wis ora kena diitung. Walah mboten kena diitung. Nggih. Karek bengi iki ki mbuh ki oleh hasil apa ora ki aku. Rumah aku kok seniman kok merembuk hasil iki lho sing penting netepi marang karyane. Wong jane kula ki nggih netepi marang karyane kula karyane kula piyambak niku nggih kula tetepi niku Mas nggih. Ning nggih sejatine kula nggih teng mriki nggih golek dhuwit Mas. Nggih. Piye to? Nggih, nggo golek dhuwit kula teng mriki wau. Jadi jenengan celorengan kaya ngene nggih golek dhuwit. Golek dhuwit. Upama duwe dhuwit ning orang duwe sedulur pripun jenengan? Kula to